Thank you.
Yo. Klik sak niki kula manut Mas Tomo MC-ne. Digeser sing endi? Manut sing jagong. Urute. Yo. Urute Mbak Intan monggo Yayi. MC. Intan. Sugeng rawuh bolo flek Mas Tomo CS kandhane anggere tibel kancane meso mlumpuk pokoke. Oh.
Ceklik. Ya, ceklik. Ayo, Mbak. Ayo, deh. Ayo. Urute jare mau. Monggo diajeng. Kembe. Amen.
Thank you.
liwati kenyane mungko. Jasan kalung dasi kuweknya kasan lagi saiki orang ini.
kuning gendeng jroning atiku asiku angrenggane dadi usatane aku kang nandang tresno lila nono jagat mreng sliramu pancah mimin tuno
Ratana nikang nikanan sing dasa. Pariwit
den esti sambut tukang sinet yo jumbo kang kinayo mangun brayuan kang sanyoto sesinihan temanten kang kong miang putri mukil doeng karyo kambang-kambang orang lahir.
pancen nyoto tanpa peteng iku bakal kecele ngibarati wong lumaku pasti bakal kesasar amilio sopokang tresno satuhu mureh langgeng ing bebrayan pam gending sawetara pamudeni yang diwai sasat norapeto lenang rambut panjang sing putri celon nopeki tekle tekle kayune Okay.